wit. Sikilmu suwun, Gong. Ya kamu lane mandek sikilmu rung suwuk, Gong. Gara-gara karo ya ngenteni sinuwun macan le mangan suket kae. Apa macan ki mangan suket? Lah emang goleki apa? Ah, Bu. Wis penting ditinggal gara-gara sik ah. Engko iso ya, aku iso nggumun. Apa? Kowe iso dadi macan. Iso nggumun aku tekan saiki. Wis. Ora usah dipikirmu, dipikir mangko to, Gong. Soan ning ndi, Gong? Nang Pulutan. Ya. Acarane apa, Gong? Acarane rasulan utawa mertisa merti dusun. Ya. Mau ujupe mau wis pirang-pirang wis diaturke ning limbuhan. Nonton limbuhan ra mau? Nonton. Nonton mau aku. Iya. Wah, jan penyanyine jan. Heboh. Iya. Karo nilek-nileki nggon HP, Gong. Mbok menawa ana pamundutan mlebu meneh. Mau we urung kabeh lho. Lho dipinangkane kabeh iki lho isih ana sing amplopan ning nggon aku. Iki mau nek ora kleru tembang. Oh, bawa pangkur Semarangan dawah ke tembang langgam angenteni yang nyekar Mbak Agnesia Nandasari. Kowe siji kowe. Ya. Mau ana putra Nusantara saking Mbak Linda Singapura. Keparang transfer 300.000. Sik iki mau langgam angenteni iki mau sudah menyawer 50.000. Ya. Ana meneh ra? Sesideman. Lho iki amplope. Minta lagu Sesideman. Oh, sik nyanyi Mbak Tatin. Ya. Ya sing jineman-jineman. Dinggo buka rasane goro-goro iki detik dengan liyer-liyer. Liyer-liyer piye? Tekluk. Tekluk. Saiki jineman-jineman dhisik sing alus-alus, sing nyemek-nyemek. Emeno. Arep jineman apa? Aku kok lagi kepengin jineman Mendes. Apa kowe? Ya kuwi. Apik, wangsulanmu apik, Truk. Tak drei lho lambemu. Kok kowe saiki ngono, Gong? Temperamen nesu-nesu isi nesu Bagong saiki. Ayo karang ya. Wis ngerti dhewe to. Ngopo? Lagi PMS Bagong ki. Lho. Request napa? Mas PKK sing buka ki kowe. Lho aku disusul karo Mas Yusuf Ansor. Wis kena dienggo jagongan. Mami gah mriki, Mas. Ayo wis tak unggahke. Engko tak junjung nek wis tekan kene, ben iso munggah. Mriki Mas Yusuf Ansor minggah pepanggon tak sepoti apa piye? Sepoti. Ayo munggah minggah mriki Mas Yusuf. Karo jagongan. Sok ngene ndi? Lah kok metu kono. Ya ora apa-apa, minggah mriki. Awas sirahe awas. Mbak jegluk ngono kuwi malah. Ya, mirang anu sik
Ben jinemane sik wae dienggo buka rasane kowe lagi jagongan. Hah. Sing nembang sapa? Sing nembang Mbak Orisa. Orisa. Mbak Orisa. Jineman Mendes nggih, Mbak. Ya. Nek Mbak Ayu bagiane Putra Nusantara kuwi mau. Karo Mars PKK iki kok. Ya. Ayo Mbak Orisa. Nggih. Nggih, alon-alon. Lagi pisan iki lho, Mas. Mosok. Mengko nek Ora ora ngandel bener ya aku. bener no. Wes. Mosok. Heeh, aku durung tahu Mosok. Tenan. Ya. Nggih pun. Alon-alon kok lak kulino. Iya. Heeh. Saiki Benjang Selasa. Ho apa? Sik ngendang kasepuan. Alon-alon iki. Kira-kira rada mlayu banter sithik wis. oh niku faktor U. Heeh, faktor U. Uang ya umur. Rumah saku kok ya rokok barang kok akeh banget rumah saku kuwi. Penjalukane wong tuwa. Iya. Wis ora dadi apa. Lho, iki puto. Ber siji piye? Danil arep apa Danil? Arep Danil arep. Oh iya mengko tak ecerke, gampang. Mengko modal 5.000 entuk 2 lencer. Sip. Ayo disabar-sabarke. Oh. Heeh. Wis tuwa ora kena muring-muring ora kena nesu. Wis. Lek nakal dilereni. Nek wis saya tuwa ki golek dalan padang, aja golek dalan bocah. Lah ya. Golek kok dalan bocah. Asik. Muni asik lho, Gong. Asik apa mbok tak melu? Iya. Iya piye? Monggo Mbak Orisa, aku ndak gambleh wae iki aku. Nggih. Monggo. Gandas luwes yen sinawang. Aduh duh. Alah. Butuh, apa iki mau? Kaya notifikasi nggon HP. Pak Geter Kijan. Iya. Dituntun. Dituntun. Tuntun ya, Pak. Pak Geter wae kok tuntun. Perlu tuntunan. Lanjut no, mosok mandeng lagi sedelo kok. Apa alon-alon. Aku arep nirokke mah dadi lenceng kunir. Maaf ya Mas, nek ora penak. Urung bener. Alah wis. Aku ki wonge ora masalahan kok. Wis ora apa-apa. Sesuk baleni meneh. Heeh, sesuk sing di sepite rada ditambahi sithik. Heeh. Aku seneng sing sepit-sepit. Monggo. Nyen pangapunten nggih Mas, dereng bener. Alah, pun mboten napa-napa. Sih matur nuwun. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Orisa. Nggih. Sep. Sapa apa? Sobatku. Mas Yusuf. Mang mriki marai jagongan yo. Hah? Lanjut ngapa? Mriki Mas Yusuf mang teng ya ora maksudnya ora terus nang kene iki apa arep lungguh debok. Engko lho omongan karo ngene iki. Disetopi ora? Yo spot. Oh lagi wis tak sepoti kok ora. Ayo Mas. Yuk to Mas. Sepot.
Ya disepoti. Ora ta ya, bener tak sepoti mau to. Mingga mriki Mas. Karo jagongan-jagongan. Nyepeng mik Mbak Anting nyuwun mik e. Mik lho. Oh kae sing wireless. Apa? Nyadong dawuh Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, sugeng enjang. Oh iya, Ding. Enjang niki. Heeh ya. Nggih. Teng mriki mawon kula ajrih kalih Pak Keswan. Weh ora apa-apa. Piye? Wis ora apa-apa. Kowe iki medenine iki nek dijaluki udut. Lek medeni nggon kono kuwi. Karo le engko. Monggo niki wau Gunung Kidul niku bengi niki tok niku titik itu pementasan ada 16. 16. Sing terekspos nek sing boten nggih punjul. Punjul. Nggih. Pun mubeng teng pundi mawon iki wau? Wah, kathah. Wau dalang-dalang kula tukokke rokok siji-siji ngoten wae. Iki lho. Dalang senes pengendang kok, dalang. Heeh. Heeh ta? Nggih. Ah iya. Nggih mangayu bagya warga masyarakat Pulutan. Mugi-mugi sak sampunipun menika tansah ngrembaka sak terusipun ngaten. Amin. Heeh. Kek pun kek napa kula tak wangsul. Lho, aku wis arep mulih. Lah penak nek mulih kula niku. Mbok aja mulih. Lah terus pripun? Ha ning kene iki wae. Lah kon dadi sajen apa pripun teng mriki niku? Lah dadi sajen arep apa piye? Ah moh. Ha ya wis, berarti ora usah dadi sajen. Iya. Kersane napa Pak Dalang kula nderek? Nembang Oh, kepengin. oh nggih. Napa tembange? Sing penting ora Mars PKK. Oh nggih. Kuwi FYP ku TikTok men buka nul no. Wah, yes. Mars PKK-ne Dik Yusuf. Nggih Pak Dalang. Nggih. Mbok ora Pak Dalang tuwa banget aku ketokan ngene iki. Mboten napa-napa. Oh, kacoke gur setahun kowe kok. Setahun pirang tahun ta? Kula mbasake anak kula nggih Pak Dalang. Kalih jenengan rak nggih Pak ngoten Pak D ngoten ta. Wah, iya ya. Nggih. Ya ora apa-apa lah. Nggih, tembange napa? Lah, aja napa? Oh nggih. Lah jenengan kula nderek mawon kok. Kula niki ming penonton wonten mriki kok mboten. Sing kira-kira kanca-kanca ra iso ngiringi. Waduh. Lagune no Dewa 19 napa? Apa kangen? Nggih. Separo nafas wae apik kuwi. Saya niku. Nggih. Mbok. Karo tak nilai wangsap. Mbok menawi enten pamundutan Pak Dalang. Heeh. Niki ana sik. Mau Putra Nuswantara iki mau sesideman. Nggih. Yang nyanyi Mbak Tatin. Berarti duet iki artine nek ngene iki. Mboten napa-napa. Berarti duet kali Mbak Tatin oke? Oke. Mbak Tatin, Pun dangu mboten ketemu kok Pak Dalang. Kalih Mbak Tatin. lah iki kayak ketemu kayak Lah nggih. heeh. Kayak wis kono arep do ngopo nek ketemu. Junemeng, kamu apa jenenge? Jumeneng. Mulai Junemeng. Pun ngadeg kok niki. Lah kok padha wae ya. Sajak wis kencan semayan. Pripun Mas Gading? Sesideman minangkani pamundutan sesideman. Kalian
duet kalian Mas Yusuf. Nggih. Mas Yusuf purun mboten. Purun Mbak kula niku geleman. Kok tiwas tak kancani aku emoh. Purun kula, purun. Saiki wis gelem. Sampun. Lah jenengan to ketoke sing sakniki dugi sepriki dereng kersa niku. Nggih to. Yuk, nek padha-padha emoh iki ya wis rasa wae. Iki piye iki Mas Gading, aku manut jenengan iki. Ulah nggih. Berdiri. Nggih. Ya. Jumeneng. Penontonnya jek akeh to iki. Oh lah kae lho siji. Eleh leh. 5000. Iki engko dadi viral ora ya? Hah? Dadi viral. Ngadeg Mas Yusuf. Oh, nggih. Jumeneng Mas. Nah, salaman sih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Iya padha-padha ya, Mas. Nggih. Ana luputku sing gedhe pangarupamu. Semanten ugi. Waduh. Ora sida meneh iki aja. Nek karo Mas sapa jenenge? Sinten? Mas Yusuf ki ora entuk kaya nek karo Pak Seno ya. Oh, nggih. Soale Oke. iki ijik aja meni cek cilik. Nggih. Iki soale wis dewasa. Wis rada dewasa nggih. Nggih. Pripun Mas kabare? Alhamdulillah. Laris nggih le mayang nggih. Alhamdulillah nggih mboten no laris nggih sing penting jejak menika pun berkah ngaten. Oh, jejak sapa? Sing ono. Arep jejak aku. Nggih. Wis wani. Lah ampun suwe mboten no. Ya piye? Piye ya? Wiwitane nggo Mas. Iya, Iya. sing bawa Mas Yusuf. Ha nggih. Nggih. Gede genten ngoten, Gede Mbak. genten. Iya. Duet kok. Nggih. Apa duet? Duit endi? Hah? Duit. Duet. Krungu aku duit. Wah, urung mari ket biyen kae. Ngapa? Kowe ngapa arep miralke aku to? Story iki story ben viral kok nggih. Oh ngono. Wis apian karo Tatin ngono. Nggih, pun. Wis damar mancung cinopet. Cinopet. Ya. Nggih, mboten nyangka to nggih Mas nggih, sami Mas nggih. Mau dikira aku ra melu. Nun derek kula pun ngerti pamflet nek kula niku. Ajeng mriki niku. Ya kan ngertine limbukan Bali njuk kowe le teko gara-gara bul jek ana aku ngono. Mboten. Mboten. Kula niku ora gampang kena jebakan Batman. Oh ngono ya wis. Upama kena ya wis kula nikmati mawon. Lah iya, apa-apa ki dilakoni wae ya Mas ya. Sapa sik? Jenengan riyen sing sepuh sik kok ya. Kowe lah aku ya. Tua. Biasanya sing lanang dhisik. Kamu Mbak Lilik diam dulu ya. Jangan menjadi provokator. Kok linggo meneh urung sida kok wis linggo? Emen. Lah piye? Ra iso ngadeg meneh. Oh arek udut. Wiwitane. Tung apa? Tak ngono deng rutade. Lanjut perang ya. Perang aku karo Mbak Tatin, ha to. Mani apa? Weh, turah. Jurusnya apa jurusnya? Jurusnya Baladewa. Ha niku. Bola dewane saiki wis takon pendem. Gawe meneh kok. Anderek sang pake. Wis bola dhewe wis dadi macan wis. Oh ya. Wis dadi macan lho macan iki Dadi macan. Mung iso gerang-gerang kowe. Pria bagus. Iki padha rasa-rasane apa iki? Aja metu sike, aja metu sike. Aja. Hop. Oh, aja metu. Lah iki meng metu kewan macan kok iki. Lah ya kan ki jelmaane. Iya iki wayange wayang kewan kok. Lah ya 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 Sob ya. Wayang macan kok iki kok. ora iso. Terus kira iki malah Yo dong. teruske. Kang malah budaya. Ayo Mas Yusuf. Sowan menyang kutha gedhe.
Suarane mbok digedheke kan nek mayang kae lho. Wegah. Lah ngapa to kok apa-apa wegah? Lah kula wegahan kok. Wegahan kok arep. Wong yo ora ngira kok yen ya ta. Ayo ya mbuh. Rumangsamu piye? Nek ora krasa ya wis. Ora piye-piye. Ayo terus ke. Bendara terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wase angungrum marang bendara tiasulis ya pijer ngencangake alis Sila arep nanti to? Sila arep nanti kowe iki. Kok lihat banter-banter temen iki sila arep nanti. Wanu ya hip hop. kula bar niki tesih teng mubeng melih wayangan niku kathah. Dadi peninjau ngono Nggih, ta. dan niku tas kula isine rokok-rokoke dalang-dalang. Lah iki wis dikeki ro. Kowe lah iki lho entuk. Wah. Danil. Wah, ya lumayan. Karo iki mau. Iki hot karo jarum super ya mau ya. Tenor niku wau. Mbok ora ngetok-ngetoke nek aku sok udu tenor to. Biasane sing ilegal. Ayo sing murah entuk akeh kuwi lho. Nang marai watuk ora apa-apa enak. Nggih. Ya. Jenengan mawon. Tekan ngendi ya mau? Terus tresno. Las. Kotak kempet. Lah engko gak apa wis arep diangkut iki. Lah urung bubar. Oh ya, hati-hati. Ya, Wah. kok sik ora rampung. Kok sik lo. Waduh lah kae mancane melu kegawa truk ora ya, Truk? Ora wis. Kok sik anteng ijek nang kene lho. Wayahe diangkut. Kalau truk gambare macan soalnya nek. Ya. Truk. Apa isih social distancing to iki? Apa ta? Mboten. Berjarak banget lho. Akrab kok nggih, nggo akrab to. Oh, nggih to. Wong ora rasa ngono. Wong yo ora ning apa-apa. Wong ya ora ning apa-apa lah ya ning iya. apa. Ora ono apa-apa kok. Hidup itu pilihan. Pilihan. Nggih to Pak Dalang. Nggih, Pak Dalang. Pak Dalang kabeh ya. Heeh. Nggih Pak Dalang, nggih Pak Dalang. Nggih. Ayo. Kok ora nggih Bu Sinden ngono ya? Jarang ya. Nggih, Bu Sinden. Wes rong. Hah? Lah wis urung, aku iki manut konone kok. Maksudnya ler Aku masalah wis karo urung ya ora masalah. le omongan wis bareng nek urung tak gongki ngono lho maksudnya. Aku mung seneng hapus-hapus. Aku mau muni terus ngono kono omong. Wes rong. Wis Wes wis. terus. Wis. Terus no sesideman. Joget ora? Joget jenengan wae. Ayo le udut ki mengko, urung rampung kok wis udat udut wae lho. Butuh kok. Matur nuwun Pak Dalang. Lah kok Urung matur nuwun. Bawane mawon. Oh wis. Sampun. Mbok eneh. Wah, Ah manut dalange. Nggih, monggo. Nggih, nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Yusuf nggih. Sesuk nek tak jak gelem ngono ya. Wis dadi Iki piye dadine? Nah, wis. Ya Matur sesuk delok. nuwun, matur nuwun. Mas Gading ya sesuk delok anggarane ya nek cocok ya mangkat ngono ya. Lah Ah nggih. iya. Apa to iki mau? Mbah. Ya monggo Mbak Tatin. Nggih niki mau saking Pak Sutimen nggih juragane. nggih, juragane Juragane sapi nggih. Oh, mbok menawa treke mau njebok sapi. Iya paling. Monggo. Lho. Tadi kok guyu terus to iki Jan.
Wajan wis. Aja do marai guyu ta. Ngapa silak pengen madeng ngono? Sampun, Ya, Mas. matur sembah nuwun, Mbak Tatin. Denok, Ding. Isih ana apa meneh, Kang? Isih ana iki. Bawa pangkur Semarangan dawah tembang langgam angenteni. Terus ana Putra Nuswantara iki mau ketambahan meneh. Request karahinan saking PWKS Jabodetabek. Ya wis ana 3, 4, 3. Heeh. Minangkane sik apa sik? Truk. Putra Nuswantara sik wae. Oke, sik saka Mbak Linda karo apa iki mono pesan-pesan dibawani karo ucapan selamat ultah Linda 16 tahun. Nah niku Tante Ayu. Kula, Mas. Aduh. Piye ta? Lah nek aku kan nyeluk Kiswan lak ya Heeh. Nah kudune Tante Ayu. Terus Ya wis ta. Lah terus apa? lah ya aku ya muni Mas. ngono. Pernahe Penae karo apa? tante kuwi mau. Neng kok nek celuk tante dadi kaya tua banget yo. Ya apa kakak ngono ya ra apa. Wis tak mbak wae sing engko ndek Kiswan nek nyeluk Pak D ngono wis. Dadi men ketok tua meneh. Men saya tua meneh. Tambah tua ya aja ya. Iya. Om, heeh. Karo tante. Iki napa Putra Nuswantara nggih? Nggih, Putra Nuswantara. Kiswan iki janjane aku lho, Mbak. Apa? Janjane jaran gawane Werkudara 3. Hah? Prada Mas ning ora sida kecah iki. Ngekeki ngono apa piye? Heeh. Sesuk tak gawane iki, Ding. Iki 3 iki ku gawan mulih. Utang sapa, Pak? Neng dijoli motor. Wah ya. Motor? Heeh. Oh, dadi anu, barteran ngono apa Barter, piye? oh. Oh, ngono ya ora apa-apa. Lah montore apa? Motor listrik piye? Hah? Oh, Listrik. motor listrik. Hah. Lah kok nek tak tumpaki ilang. Ora maksudku ki nek nganggo motor listrik lak iso dikaro dienggo nyetrum. Nyetrum sapa? Om Kiswan. Nyetrum wae ra apa-apa kuwi. Wis wantek kok wisang. Edan tenan. Kayak nembang wae ya. Kayak nembang wae. Wis. Dengan ucapan selamat ultah Linda 16 tahun. Oh iya, selamat ulang tahun buat Mbak Linda yang ke 16. 16 tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu, Amin. bahagia. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Amin. Nggih, amin. Ngoten nggih. Nggih. Anakku sing ayu dhewe Iki mau le mendoakan Mbak Linda drenteng-drenteng. Kiswan tau didongan ndung, Mbak. lho ya didongake terus to ya. Didongake apa? Lho apa nek ndongake iki pas ulang tahun po ya ora to ya, ya bendina didongake. Lah iya. Lah iya. Aku ki sok kepo karo alur ceritane kok Apa? si karo Mbak Ayu. Lah ngapa? Ora usah sayu gak terus ki. Rasa. Rasa. Heeh, ceritane elek. Hah? Ceritane elek. Wis apa-apa lah aku ya elek kok. Besok pinter
Wis dipinangkani gong. Heeh. Ki ana isih ana karahinan karo iki sing pangkur Semarangan dawah ketembang langgam angentene. Kang disuwun nyekar nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nurboy. Ngawur kok lambene Bagong Yah meneh iki. Men. Napa-apa ah. Ngawur kok Bagong. Ben. Kok nek ora ngawur ngantuk. Iya. Nggih. Kula seneng nek nekat-nekat niku, Pak. Mbak Agnes, Nggih. dereng ngantuk to? Dereng no. Teges. Aduh iki sapa kok tekluk-tekluk ket mau ki? Iki kiri kanan kula. Minangkani pamundutan Mbak Agnes. Oh nggih. Nggih. Saking Mas Wiwi. Nggih. Nggih, Mas Wiwi. Sakniki. Ngenjang. Niki sakniki to Mbak lho niki. Wah jan Mbak Nurbo iki, Pak. Kok Nurboy to? Eneng sik duwe dhewe. Aku kan Nurgel berarti aku. Mingkar mingkurengu kara Ora kok kabar-kabar ditung-tung-tung to iki. Akarana karenan marti Jos. Iso bareng to le kumuni Jos. Chemistry iki jenenge ngene iki. Ih. Oh. Tak gawe lho ngono aku dadi melu ucul. Iki teknik miking, maju mundur. Apa tekniknya apa jenenge? Teknik miking. Miking. Nek mamane rodok ra kuat, nek Heeh. ora dhuwure didohke. Didoke. Engko nek mamane cendhek, Heeh. dijokke. Ngono lho. Oh berarti nek cendhek Dijokke. dijokke. Hmm. Nek dhuwur didoke. Heeh. Lah kok didoke kepiye? Wes sup. Dhuwur ya dibopong. Astaga. Mas Janui ra ngajari aneh-aneh. Aku sing ngajari. Ketoke nganu personal kae sing ngendang karo Mas Janu. Janu petat.
Sopo iki? Atro ya, Pik. Wis. Jenengane kuwi wah, dumeh dadi macan terus ngomong sak penake dhewe. Oh. Apik ya Ndara Bulat. Apa Suwun Baladewa nek ngono kae. Apik. Pokon rasah malih wae. Wis men dadi macan tekan lakon sesuk. Sinuba Sinukarta mreh Kretarta pakartining ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa Wis jam-jam wayahe ngawur yang ngene iki. Apa to iki? Lah kuwi ora ngerti iki apa kok. Iya. agama gemeng haji Nah iki nek umpama aku kon udut semene iki wengi ya. Ah nyepur banget. Iki ya. Oke sing arep ngewangi. Iya. Pokoke apa-apa diwangi. Heeh. Angger ana jarum. Ora kudu saiki. Wis ana-anane. Sesuk aku tak sangu tenor sak slop. Ya itu ting. Ya tenor ngrebab karo Ya nek ra cocok iso ngono kuwi Kang. Aku nek ra cocok wetenge lara. Asam lambunge munggah. Iya. Lah kowe sok udut apa? Aku apa? Heeh. Ambo wong mburi omahke tak linting sok. Penting metu kebule wae kok. Ra ndedit. Iya. Sok tak nei Gong. Ki aku yo nek ngentekke semene iki tenan yo ora entek tenan. Ya Mas Janunya. Mary. Janu rasa bonceng aku. Kowe jarum separum Kiswan wis ngono ta. Keplok wisan. Aku anggere dikeplok Kiswan seneng banget kok wisan. Heeh. Penglaris. Iya. Tumbale jarum. Heeh. Sajene sak-sake. Iya. Yuk. sampun matur matur sembah sembah nuwun Wis dipinangkane. Ya, Karahinan. karahinan saka PWKS Jabodetabek sampun kepareng transfer 250.000. ya Transfernya ketoknya nggak Om Kiswan. Itu nih Mas Agus. Ah, sing ngirimin dhisik dhewe kono kok. Ah, Kudu ya. alah. Karahinan.
Pur. Lho iki mau ono tambahan meneh. Medley. Niki medley aja dipleroki ngundha layangan saka Nyongkoter. Waduh. Sida apa ora? Ora. Aja dipleroki iki karo kae sing swara suling kae lho. Berarti iki piye, Gong? Iki panyunane iki ya tulisane lho medley aja dipleroki ngundha layangan sekonyong konyong karo sida apa ora? Ora. Beda patet. Beda patet ki piye? Ya beda, Gong, wis to. Wis rasate kok to, Gong. Aku ki rasane jelaske kok sampluk malah mawut kowe. Nesu. Yas. Aja dipleroki. Swara suling karo karo ngundha layangan. Ya wis ngono kuwi wae. Oke, ngono, Gong. Heeh. Wis monggo. Dipun pinangkane aja dipleroki karo ngundha layangan kuwi mau. Kaya bulan saat. Wis. Sampun dipinangkane iki mau ya wis transfer 300.000 ya. Saking saka sapa ya mau ora ketoke. Jepang. Wow. Saka Jepang, Truk. Wah, kuwi. Aku pengen ning Jepang ya, Gong. Ora lah kowe iki arep ning Diang kowe. Lah omong sesuk ning Diang iso ngasih keletan setahun nage kelakon. Ngono arep minggat ning Jepang. Kok le. Filme akeh wis rasa tekan. Film apa, Kang? Ayo film drama ngono kae lho. Aku krungu lho iki, Mas. Wis pensiun nyake. Apane? Ora, wis yo. Wis kek. Ngatutke kuwi macane kuwi. Ayo wis ayo. Arep numpak apa? Numpak macan, Gong. Ora maksudnya nganggo apa? Ngin angin mangitit milit. Rana
Irisalto palwono ting ranu Trasring karasa mewah dening Ganyut manis elingira Gusti Wis tenan truk nek iki ngrekoso tenan. Lagi iki seba ngetutke bendara kok ya macan. Wis ngetutke macan turut alas blas ora jajan. Ayo wis kepiye meneh. Wong ya nyatane macan kedadean saka sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa. Mula ya ora kena ngresula, Gong. Lah ya kudu sing ikhlas intine iki. Nah, kowe gene ngerti. Aku ki ya jane ngeleh ning aku ya tak ampet-ampet. Arep kepiye meneh. Bareng Petruk lan kowe Bagong. Persasat jagat wis diuber nganti kekalangan Malaya nggone ngupadi marang Kadang Upara Pandhawa. Sing maune dibondo diblengket Prabu Jayalengkara. Lah nggih. Nggih kedah sabar. Kalih sinartan ndedonga, sabar sinartan ndedonga. Mugi ge enggal pikantuk pepajar panjenengan nggih saged ruwat ngaten lho, sinuwun. Miat langening kalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padang kasolan pacaring purnaming gakono dasare mangsa katiga ya wis kaslakno to ring rasaku enggal ketumarang kadangku para Pandhawa lan enggal bisa ruwat bali dadi wujud Baladewa maneh kang mangkono ayo enggal digelak lagune. Nggih, kula namung nderek sinuwun nggih. Kula inggih namung nderek mang tindak riyen kula dherekaken sinuwun.
meh rahina sumubang wang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanigara saketer kini tunganingku ler using biniwanto Toking ayam ono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja Semar Badranaya. Inggih, pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula pangabekti kula konjuk ulun. Ya wis ulun tampa karya bombong ing kias ulun. Banjur apa karyanira marak ana ngabyantara ulun Semar? Kegelapanipun menapa temtu pukulun paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik ing legetaning manah kula. Adile pitakon kuwi mung diwangsuli. Mula nganggo sajarwu dhisik Semar. Nggih. Kula tak matur pukulun. Kula niku gadah gegayuhan badhe mbangun desa. Sejatosipun para momongan kula Pandhawa nggih pun sami sagah mbiyantu. Ugi para kawula nggih nyengkuyung. Nanging kejawi kula inggih badhe dipun ajapati kula niki malah momongan kula Pandhawa nggih malah sami dipun tarungku dhateng tiyang ingkang boten remen kalian kula. Menika ulun paramara reng mangus waya ngambrang katingaronan ing kas wase aneng marga